Nabiunal amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wa la na'ami maulaya salli ala ril khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli awlim minal ahwali muqtahami. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa taqaddama anna lil maliki brawijaya waladan min zaujatihi siniyah ismuhu Raden Fattah. Wa taqaddama lan wus dhisik sapa anna lil maliki brawijaya temen iku kedue Prabu Brawijaya sapa waladan anak min zaujatihi saking bojone Brawijaya as-Siniyati yang berkebangsaan Cina. Dulu pernah diceritakan pada kajian sebelumnya bahwa Prabu Brawijaya punya seorang anak dari permaisuri yang berkebangsaan Cina. Siapa namanya? Ismuhu utawi jenenge walad iku Raden Fattah. Raden Fattah. Wali Raden Fattah akhun lil lan iku kedue Raden Fattah akhun utawi seorang saudara lil ummi yang tunggal ibu. Ismuhu utawi jenenge akhun lil iku Raden Husain. Raden Husain. Raden Fattah punya saudara seibu namanya Raden Husain. Wa huma utawi Raden Fattah dan Raden Husain iku fi Palembang ing dalem Palembang. Mereka berdua sama-sama hidup di kota Palembang. Wa kana min amrihima annahuma tasyawara fi amrihima. Wa kana lan ono iku fi amrihima ing dalem perkarane Raden Fattah dan Raden Husain apa annahuma setuhune Raden Fattah dan Raden Husain iku tasyawara musyawarah sapa Raden Fattah dan Raden Husain fi amrihima ing dalem perkarane Raden Fattah dan Raden Husain. Dikisahkan pada suatu hari Raden Fattah dan Raden Husain ini berdiskusi, bermusyawarah. Fa ajma'a, kemudian mereka berdua sepakat ala safari ing atase melakukan perjalanan ila Ngampel ke Ngampel. Musyawarah tersebut muncul sebuah kesepakatan yang isinya mereka berdua sama-sama akan pergi ke Ngampel. Untuk apa mereka ke Ngampel? Li khidmati as-Sayyid Rahmat, untuk khidmah kepada Sayyid Rahmat yaitu Sunan Ampel. Wa ta'allumil ulumi minhu, wa ta'allumil ulumi dan belajar ilmu minhu saking as-Sayyid Rahmat. Fawadda'a abahuma Raden Aryo Damar. Fawadda'a kemudian pamit karena sudah sepakat untuk pergi ke Ngampel. Akhirnya ya fawadda'a kemudian pamit sopo Raden Fattah dan Raden Husain abahuma ing bapak Raden Fattah dan Raden Husain rupane Raden Aryo Damar. Fa'adina kemudian memberi izin sapa Raden Aryo Damar lahuma kepada Raden Fattah dan Raden Husain karena sudah mendapatkan izin dari bapaknya yaitu Raden Aryo Damar. Fasafara kemudian melakukan perjalanan sapa Raden Fattah dan Raden Husain hatta wasola hingga tumeka sapa
Raden Fatah dan Raden Husain tumeka ila ngampel maring tanah ngampel. Singkat cerita, sampailah mereka berdua ke bumi ngampel. Fadakhala ala Sayyidi Rahmat, kemudian mereka berdua masuk ala Sayyidi Rahmat kepada Sayyid Rahmat. Fasa'alahuma an ismihima wa an baladihima. Setelah mereka berdua bertemu dengan Sayyid Rahmat, fasa'ala kemudian bertanya sapa Sayyid Rahmat huma kepada Raden Fatah dan Raden Husain an ismihima saking nama mereka berdua, wa an baladihima dan asal negara mereka berdua. Cung jenengem sapa? Kata Sayyid Rahmat, cung kowe kok endi? Faqala nuli jawab sapa Raden Fatah, ismi utawi jeneng ingsun iku Fatah, kiai nami kula Fatah. Wa ana utawi ingsun iku Ibnul Malik Brawijaya, putra Prabu Brawijaya. Kula niki putrane Prabu Brawijaya. Wa hadza akhi lil wa hadza utawi iki iku akhi dulur ingsun lil ummi kang tunggal ibu. Niki dulur kula tunggal ibu. Wasmu utawi jenenge akhi iku Raden Husain. Raden Husain namine Raden Husain. Wa huwa utawi Raden Husain iku ibnu Raden Arya Damar, putra saking Raden Arya Damar, amiru baladi Palembang, penguasa Palembang. Jinaka teka sapa kita ka ing panjenengan, li khidmatika untuk khidmah kepada panjenengan. Kiai, kami berdua datang ke sini dengan tujuan untuk khidmah kepada panjenengan. Wa ta'allumi dinil Islam, dan belajar agama Islam mingka saking panjenengan. Niat kedua, kami berdua sama-sama ingin belajar agama kepada panjenengan. Fa'aqama nuli mukim sapa Raden Fatah dan Raden Husain ingdahu ing dalem sandingi Sayyid Rahmat. Wa 'allama dan mengajarkan sapa Sayyid Rahmat huma ing Raden Fatah dan Raden Husain, mengajarkan ulumuddin ing pira-pira ilmu agama. Singkat cerita, mereka berdua diterima menjadi santri Sunan Ampel dan mondok di Ngampel. Amma Raden Fatah fakana sari'al fahmi mutawaqqidadz zihni yudriku kullama ulqiya ilaihi minal ulum. Amma Raden Fatah anapun utawi Raden Fatah fakana mongko iku ana sapa Raden Fatah, ana iku sari'al fahmi cepet pahami, mutawaqqidadz zihni terlimpat pikire. Ternyata Raden Fatah ini adalah anak yang cerdas, mudah memahami pelajaran. Yudriku bisa memahami dengan baik sapa Raden Fatah kulama ing saben perkara ulkiya kang disampaikake apa ma ilaihi maring Raden Fatah minal ulumi kang saking pira-pira ilmu. Wa amma Raden Husain fakana balidan, anapun utawi Raden Husain fakana mongko iku ana sapa Raden Husain ana iku balidan, iku bodoh. Beda dengan saudara seibunya yang namanya Raden Husain, ini lumayan bodoh. Fasara nuli dadi sapa Raden Fatah aliman iku wong kang alim, bil ulumi syar'iyyati kelawan pira-pira ilmu syariat. Karena kecerdasannya akhirnya Raden Fatah tumbuh menjadi orang yang alim. Min ilmi syariati, ilmu syariahnya mapan, wa tariqati, tariqahnya juga hebat, wal haqiqati, dan ilmu hakikatnya juga tajam. Karena orangnya cerdas. Bukan hanya orangnya pandai, cerdas,
menjadi orang yang alim tapi mustaghilan tur wong kang sibuk kedungkul bi adail faraidi kelawan melaksanakan pira-pira ibadah fardu wa nawafilil ibadati dan ibadah-ibadah sunnah ibadah yang getu iku Raden Fatah. Ibadah wajib tidak pernah ditinggalkan, justru menambah banyak ibadah-ibadah sunnah itu Raden Fatah. Mujtani bantur hale wong kang menjauh lil muharramati maring pira-pira perkara kang diharamno wal makruhati lan pira-pira perkara makruh. Ini kepribadian Raden Fatah. Summa Thumma inna Raden Husain nuli setune Raden Husain ba'da tuli muqamihi ing dalam sause suwene mukime Raden Husain fi ngampel ing dalam ngampel qala ngucap sapa Raden Husain fi nafsi ing dalam awak dhewe Raden Husain. Setelah lama di ngampel Raden Husain iki merenung. Apa sing dipikirno Raden Husain? Kaifa yatajarratu akhi Fattah wa yajtahidu fi ta'allumil kutubid diniyah wa yastaghilu bitilkal ulum allati la tahsulu bihal maratibu wal wilayatus sultaniyah. Kaifa hale kaya apa ya tajarradu ngijeni sapa akhi dulur ingsun Fattah wa yajtahidu lan nemen-nemeni sapa akhi Fattah fi ta'allumil kutubi ing dalam belajar pira-pira kitab ad-diniyati kang bangsa agama wa yastaghilu lan ketunggul sapa Fattah bitilkal ulumi kelawan mempelajari mengkono-mengkono ilmu allati kan la tahsulu kang ora bisa hasil biha kelawan allati apa al maratibu pira-pira pangkat wal wilayatu sultaniyatu lan kekuasaan. Pikir Raden Husain, Raden Fatah iku piye to? Kok serius belajar kitab-kitab agama? Kok serius sibuk mempelajari ilmu-ilmu agama? Padahal ilmu yang dipelajari itu tidak mampu untuk menghantarkan meraih pangkat dan kekuasaan. Ka'annahu laisa min abna'il muluk kaya setuhune Raden Fatah laisa iku ora ana sapa Raden Fatah iku min abna'il muluki saking pira-pira anake raja. Ngendikane Raden Husain, pikire wong anak raja kok ngono, kok nggetu oleh nyantri. Wa katamalan menyimpan sapa Raden Husain dalika ing mengkono perasaan fi nafsihi ing dalem awak dhewene Raden Husain, tapi itu tidak diungkapkan kepada Raden Fatah. Falamma tala alaihil amru mongko ing dalem semangsane wis suwe ing ngatasé Raden Husain apal amru perkara kala ngucap sapa Raden Husain li Raden Fatah kepada Raden Fatah, ya akhi he dulur ingsun, kaifa nuqimu hahuna bagaimana kita mukim di sini khadimaini khali melayani li Said Rahmat kepada Said Rahmat fi qaryatin ing dalem desa waqad khasalna lan temen wis menghasilkan kita maing barang kuna kang ana sapa kita iku naksidu nejo kita hu ing ma wana bulan nuprih kita hu ing ma min ulumil ibadati saking pira-pira ngilmune ibadah. Raden Fatah kata Raden Husain, mosok awak dhewe iku apene kene terus
khidmah terus karo Sayyid Rahmat. Toh padahal apa yang kita cari di sini sudah kita raih. Ilmu sudah kita raih. Ilmu tentang ibadah sudah kita raih dan kita pelajari, kita kuasai dengan baik. Kata Raden Husain kepada Raden Fatah. Saiki ayo ngene wae dulur. Fal nadhhab al-an ila Majapahit. Ayo sekarang kita pergi ke Majapahit. Kata Raden Husain. Wa nakhdimu al-malika Brawijaya. Dan berkhidmah kepada Raja Brawijaya. Fala'allana nafuzu bidzalikal wilayatis saniyata wal maratibal aliyah. Fala'allana menawa kita nafuzu iku mendapatkan kita bidzalika dengan mengkono khidmah al wilayati ing kekuasaan as-saniyata kang luhur wal maratibalan pira-pira pangkat al aliyata kang luhur. Siapa tahu dengan kita khidmah kepada Prabu Brawijaya kita mendapatkan kekuasaan dan pangkat yang mulia. Apa jawab Raden Fatah mendengar ucapan saudaranya yang namanya Raden Husain? Faqala lahu Raden Fatah kemudian berkata kepada Raden Husain sapa Raden Fatah, inni la uridu dzalika ini setune ingsun iku la uridu ora ngarepake ingsun dzalika ing mengkono kekuasaan. Ngapunten kula mboten ngersakno kekuasaan ngoten-ngoten niku. Fadhhab mongko lunga sira anta ya sira binafsika kelawan awak dhewe sira ilal maliki Brawijaya kepada Prabu Brawijaya. Sampean mara Majapahit dhewe wae ya metuki Prabu Brawijaya. Wa inni lan setune ingsun iku mukim hahuna ing dalem kene panggonan. Khadiman khalib berkhidmah li Sayyid Rahmat kepada Sayyid Rahmat. Raidon tur wong kang merelakan bidzalika dengan khidmah nafsi ing awak ingsun. Aku tak ning kene wae khidmah kepada Sayyid Rahmat. Atiku seneng kok khidmah karo Sayyid Rahmat iki. Wa mutahhiran tur khale wong kang membersihkan laha maring nafsi min masawil akhlaki saking pira-pira akhlak kang elek. Wa muhalliyan tur menghiasi laha maring nafsi bimahasiniha kelawan pira-pira baguse akhlak. Aku tak belajar noto ati ngeresi ati sangka akhlak sing elek dan menghiasi hati dengan akhlak yang baik. Iki sing jenenge tahalli ono takhalli, ono tajalli. At-takhalli qabla tahalli. Untuk tahalli harus takhalli dulu. Takhalli itu apa? Membersihkan jiwa dari sifat-sifat tercela. Setelah bersih kemudian baru tahalli. Hati ini dihiasi dengan sifat-sifat yang terpuji. Hasilnya apa? Tajalli, ya. Faqala lahu Raden Husain mendengar jawaban dari Raden Fatah. Faqala kemudian berkata lahu kepada Raden Fatah sapa Raden Husain. Raden Husain, if'al ma syi'ta. Oh nek ngono nggih terserah sampean. If'al nglakonono sira mak ing perkara syi'ta kang karep sira. Wa amma anak-anak pun utawi ingsun fala buddha mongkotan kena ora li kedue ingsun minad dhahabi saking lunga ila Majapahit maring Majapahit fa'dan mongko ngidhinono sira li maring ingsun fi ing dalem adhihab ila Majapahit. Nek ngoten kula tetep akan berangkat menuju Majapahit. Kula nyuwun izini sampean tetep kula badhe teng Majapahit. Faqala kemudian berkata sapa Raden Fatah, fadhhab. Nek ngono ya wis. Faqala nuli ngucap sapa Raden Fatah, fadhhab mongko lunga sira. Ya wis ra apa sampean lunga ning Majapahit gak apa-apa aku.
Idzan ing dalem nalikane mengkono, karena kamu memang punya keinginan kuat untuk khidmah kepada Prabu Brawijaya, siapa tahu mendapat kekuasaan dan pangkat yang tinggi dan mulia, silahkan kamu pergi menemui Prabu Brawijaya. Kata Raden Fatah kepada Raden Husain. Fawadda'a, nuli pamit sapa Raden Husain hu ing Raden Fatah. Wa wada'alan pamit sapa Raden Husain As-Said Rahmat ing Said Rahmat. Kemudian mereka siapa? Kemudian Raden Husain pamit juga kepada kiainya yaitu Said Rahmat. Fasafaro kemudian melakukan perjalanan sapa Said Raden Husain ila Majapahit maring Majapahit. Wasaya alan ngetutno sapa Raden Fatahu ing Raden Husain. Wasaya alan ngetutahu ing Raden Husain sapa Raden Fatah kolilan khalisite. Thumang sorofanuli bali sapa Raden Fatah. Waraja alan bali sapa Raden Fatah ilang ngampel maring ngampel. Dah diternolah. Diternos diluk terus bali maneh. Artinya apa ya, diantar ke gerbang atau kemana ndak tahu. Falam yazal Raden Husain sairon. Mongko ora leren-leren sapa Raden Husain iku sairan mlaku hatta wasala hingga tumeka ila Majapahit maring Majapahit. Singkat cerita, setelah diantar sebentar oleh Raden Fatah, Raden Husain melakukan perjalanan menuju Majapahit hingga sampailah ia di bumi Majapahit. Fadakholah kemudian masuk sapa Raden Husain alal Malik Brawijaya kepada Raja Brawijaya. Wa qabbala lan ngambung sapa Raden Husain al ardo ing tanah baina yadai ing dalem ngarepe Raden Brawijaya. Fafazia setelah bertemu dengan Prabu Brawijaya, Raden Husain ini mencium tanah. Artinya apa? Sujud kepada, bukan sujud ya, hormat kepada raja, seperti itulah. Sampai mencium-cium tanah. Ya, itu Raden Husain setelah bertemu dengan Prabu Brawijaya di Majapahit. Fafazia nuli kaget sapa al Maliku Raja Brawijaya. Wa ta'amala lan angen-angen sapa Malik fi wajhi ing dalem wajah Raden Husain. Wa tadzakkara lan eling sapa Prabu Brawijaya ibnahu ing anake al Malik Brawijaya, rupane Arya Damar. Melihat Raden Husain yang ada di hadapannya, Prabu Brawijaya ini kaget dan terperanjat. Kemudian ia ingat wajah putranya yang bernama Arya Damar. Lima krono perkara akang ningali sapa lamarwa ing dalem mangsa-mangsane ningali sapa al Malik ing Raden Husain ing Arya Damar fi ing dalem Raden Husain min syibhi saking serupane Raden Husain bihi kelawan Arya Damar. Bocah iki kok persis Arya Damar anakku. Faqala nuli ngucap sapa Prabu Brawijaya lau maring Husain, waladi, he anakku, masmuk jenengem sapa? Wa min ayi baladin cita, kowe sangka negara ngendi? Waman abuka, jenenge bapakmu sapa? Mendengar pertanyaan Prabu Brawijaya ini, faqala kemudian menjawab sapa Raden Husain, ayuhal maliku ismi Raden Husain, wa abi ismuhu Arya Damar. Wahai raja, ismi utawi jeneng ingsun iku Raden Husain, nami kula Raden Husain. Wa abi utawi bapak ingsun ismu iku utawi jenenge abi iku Arya Damar, bapak kula namine Arya Damar. Wa huwa utawi Arya Damar iku amiru Palembang, penguasa Palembang. Wajitu ka qasidan li khidmatika, wajitu lan teko ingsun ka ing panjenengan, saya datang kepada panjenengan qasidan hale wong kang nejo li khidmatika, untuk khidmah kepada panjenengan. Kedatangan saya ini adalah untuk khidmah kepada panjenengan wahai raja.
Falamma talat, singkat cerita, khidmahlah Raden Husain kepada Prabu Brawijaya. Falamma talat khidmatuhu ja'alahu waziran. Falamma talat mongko ing dalem semangsane wis suwe apa khidmai Raden Husain lahu kepada Prabu Brawijaya. Setelah lama Raden Husain khidmah mengabdi kepada Prabu Brawijaya, ja'ala mongko dadekno sapa Prabu Brawijaya hu ing Raden Husain waziron ing menteri. Wana kolalan ngirim sapa Prabu Brawijaya hu ing wazir ila baladin kepada sebuah kota yukalu kang diucapake lahu gede balad apa terong-terong. Kemudian Raden Husain ini dikirim ke Terong. Waluki balan dijuluki sapa Raden Husain dipecat tundo kelawan pecat tundo. Ini cerita tentang Raden Husain yang mengabdi kepada Prabu Brawijaya, akhirnya cita-cita menjadi seorang yang punya pangkat dan martabat dan kekuasaan tercapai.